Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syafa'atu Rasulillah wa nusallahu alaihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wal makolatu tawi makolah al isruna kang kaping 20. Iku kala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang bagi sayukjo ayut labu tegese den supri bidakhiri ketui wong kang manjing fil masjid yang dalam masjid apa asru khisolin 10 piro-piro pakerti awalu hautai kawitan di asru khisolin iku ayata ahada yento niti-niti sopo dahil khufaihi ing muzah lorone dahil auna lehi utawa trompah lorone dahil ayah fadwa tegesi ngerakso sopo dahil humaing khufaihi auna lehi minan najasati saking najis li Allah takwa supaya ora tumibo opo najasa fil masjid yang dalam masjid wa ayyab da'alan yento ngawiti sopo dahil yirijlihi kelawan sikile dahil al-yumna kang tengen inda dukhulihi ing dalem naliko manjinge dahil al-masjid ing masjid wa kulli mahalin lan saben-saben panggonan syarifin kang mulio wa malan panggonan juhila kang den buduni opo haluhu tingkaimah wa ayan zi'ah makolah ingkang nomor 20 niki dawuh saking Kanjeng Nabi dawuhaken yang bagi ayut labu lidahil fil masjid asru khisolin sing sae tiang sing badine mlebet masjid niki kudu njogo 10 perkorone awaluha sing pertama nggih menika ayata ahada khufaihi au na'laihi merhatekne sendali merhatene sendali utawa kaos kaki utawa nopo ayah fado huma minan najasa maksude dijogo saking najis didelok riyen kira-kira enten najise utawa mboten di Allah taqwa fil masjid supaya nopo supaya najise mboten mlebet supaya najise mboten mlebet teng masjid wa ayyab da'a birijlihil yumna terus sing sae tiang nek kapan yang mlebet masjid niki sing didikekne nggih menika sikil tengen inda dukhulihi al masjid wa kulli mahalin syarifin mboten kok masjid mawon panggonan-panggonan ingkang dipun anggap mulya niki sami sing didikekne nggih menika sikil tengen wa ma juhila halu utawa panggonan ingkang kula panjenengan mboten ngertos iki apik utawa ora berarti nopo nek panggonan sing jelas-jelas panggonan sing elek nggih didikene sikil iki kiwa nek panggonane niku jelas-jelas apik utawa kula panjenengan gak ngerti panggonan iki apik apa gak ya sing didikene sikil
sikil tengen. Wa ayan si nak lahu al yusro, wa ayan si alan dianto nyopot sobo dahil nak lahu ni sami. Nek wong metu saking panggonan ingkang mulya terus langsung mlebu nek panggonan sing mulya niki didikene sikil tengen sami niki. Nek metu teko panggonan sing elek, metu nek panggonan yo sing elek niki sing didikene sikil iki. Sikil iki. Wa ayan si nak lahu semisal wong metu ke masjid, mlebu nek masjid mesti loro semisal. Metu ke masjid keadaan langsung mlebu nek mas masjid iki nggih didikene sikil tengen. Wong metu ke WC semisal metune iki langsung naik jeding semisal terus jeding bar niku WC bar niku napa kloset semisal niku atau WC. Nah wong metu teko napa teko WC ini niku kan nggih napa mlebu jeding berarti kan ngoten saya didikene sikil sikil kiwa. Wa ayan si lan yen to nyopot sapa dahil nak lahu ing trompai dahil al yusro kang kiwa awalan ing dalam kawitani inda wusulihi ing dalam naliko tumekane dahil babal masjidi ing lawange masjid waya utolan yento ngedunaki sopo dahil rijlahu ing sikile dahil al yusro kang kiwa ala duhriha ing atasin dukure nak lahul yusro nak lahul yusro. Sumayan zianuli nyopot sobo dahil nak lahu ing terumpai dahil al yumna kang tengen. Iki carane temeri iki pun dawuhaken kalian Syekh Nawawi. Carane ya iku nek kapane tiyang arep mlebu masjid mandekse terus sikil kiwa ditone teko sendal dideleh nek dure sendal kan. Bar niku lagi sikil tengen ditone padahal iku langsung mlebu teng masjid ngidek nek jundak langsung terus mboten kok terus mlowaku terus langsung sikil tengen titone teko sendal langsung jaga nek masjid nek sikil kiwa nek jerone sendal iki iki namung nopo sing luwih sae niku nek mboten dilampahi mboten apa-apa terus mandekse sikil kiwa ditokne teko sendal dideleh dure sendal bareng iku lagi sikil tengen ditokne jangkah ya masjid metu nggih ngoten metu niki sing sae tiyang sikile sing kiwa kan metu ke masjid sikil kiwa kan ngoten sikil kiwa dideleh dure sendal riyen bareng iku lagi sikil tengen dilebone sendal. Jadi sing pertama lebu sendal panggah sikil sikil tengen. Dia isah niku dawuhaken kanan Nabi yuhibbu at-tayammun Kanjeng Nabi niku remen sanget dikiaken anggota tengen mastato'an selagi ini Kanjeng Nabi saged fi sa'nihi kulli sedaya ingkang dipun lampahi nggih Kanjeng Nabi ingkang dipun dikene anggota ingkang tengen. Makane nggih niku metu ke masjid sikil kiwa dikek dhuwur sendal yen sing dilebone dikek sikil sikil tengen fi tuhurihi wa tarajjulihi wa tanahulihi termasuk Kanjeng Nabi dikek anggota ketengen nggih menika nek kapane Kanjeng Nabi sesuci nek kapane Kanjeng Nabi jongkasan nek kapane Kanjeng Nabi ndamel sendal wazani utawi wasani utawi kang kaping pindho sampean gak kulino terus repot ya rambis gak usah dilakoni karmu mesti bingung bener wasani utawi kang kaping pindho iku ayat kula yen to ngucap sapa dahil ida dahil yang dalam nalikane manjing sapa dahil ay aroda tegesi ngarepake sapa dahil adkhula ing manjing auzubillah ing auzubillahil azim
biwajihil karim wa sultanihil qadim. A'udzu nyuwun kareksa sapa ingsun billahi kelawan pitulunge Gusti Allah al-Azim kang agung. Wa biwajihi lan kelawan zate Gusti Allah al-Karim kang mulya. Wa sultanihi lan kekuasaane Gusti Allah al-Qadim kang dingin minasyaitani saking setan ar-rajim kang den ranjam. Alhamdulillah iskabiane puji kulillahi kagungane Gusti Allah. Allahumma du Gusti Allah sholli mugi paring tambahi rahmat takdim Tuan ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala ali Muhammadin wa sobihi lan biro-biro sahabati kanjeng Nabi. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah. Wassalamun utai robo keselamatan iku ala Rasulillah. Muga ingatase kanjeng Nabi wa ala malaikatillah lan ingatase biro-biro malaikat Gusti Allah. Allahumma du Gusti Allah iftah mugi muka Tuan lana maring kita abwa rahmatika ing biro-biro lawange rahmat Tuan. Innaka teman setuhuri Tuan antayu Tuan iku al-wahabu zat kang akeh paringe. Aw yakula utawa yanto ngucap sopo dahil Allahumma ing Allahumma ingfir mugi ngapura Tuan limaring engson zunubi ing biro-biro dosa engson. Waftah lan mugi buka Tuan limaring engson abwa rahmatika ing biro-biro lawange rahmat Tuan. Sumaya kulo nuli ngucap sapa dahil bismillah ing bismillah bismillah ing bismillah nomor kali perkara ingkang sing luweh sae niki dijogo tiyang nggih menika nek kapane mlebet teng masjid nggih menika donga nggih donga riyen ayo kula ida teh kula donga nek pripun nggih nek teng mriki dipun dawuhaken a'udzu billahil azim biwajhil karim duh Gusti kula nyuwun pitulunge panjenengan biwajhil karim kelawan zati panjenengan ingkang mulya wal sultanil qadim terus kekuasaane Gusti Allah ingkang dingin nyuwun pitulung mugi jenengan jaga saking jenenge setan. Alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sholli bismillah salamun ala Rasulillah wa ala malaikatillah Allahumma ftah lana abwaba rahmatik nabi. Tunggu itu Gusti, muka panjenengan buka lawangi rahmatu'an. Inna ka antar waham. Aw yakula utawa sakit yang nikudungone Allahumma firli zunubi. Duh Gusti, muka jenengan ngapura dosa-dosa kuloh. Waftahli ambaba rahmatika. Mugi jenengan buka dateng kuloh lawangi rahmati panjenengan. Suma yakulu bismillah. Saat wiseniku tiang mojo bismillah. Lagi melibu masjid. Oh nih, itu ngomong. Kali nopo jenis al-masajid niku. Al-masajid fil ardi buyutullah. Kan gih, kulo panjenengan ngertos danten. Nek jenis masjid gih meniko baitullah kan ngoten. Griyo nih Gusti. Gusti Allah. Wa hakun alaman qasadallah fi baitihi ayat luba min warahmah. Nggih, sing pas wong kok tujuane niki nek baitullah terus nggih tujuane ngibadah, tujuane golek ridhone Gusti Allah nggih kudune tiyang niku njaluk rahmat saking Gusti Allah. Wa rahmatullah niku wasi'ah. Terus rahmati Gusti Allah niki jembari mboten karuan. Maksudnya jembar nggih menika enten rahmat fid dunya, enten rahmat fil akhirah. Wal masajid mawatinur rahmah. Masjid niki termasuk panggonan temurune rahmati Gusti Gusti Allah. Lah nyapa nggih mergani jenenge masjid niku amakinul ibadah, panggonan damel ibadah, panggonan damel munajat, panggonan damel nglakoni ketaatan nggih pun mesti bakal temurun rahmati Gusti Gusti Allah. Nggih mergo niku akhire napa Kanjeng Nabi niki
ngengken tiang ingkang badine mlebet masjid digengken nyuwun teng Gusti Allah kersane Gusti Allah niku buka lawang rahmat rahmat kan nggih gawe ngoten iki hadis niki waftah li abwaba rahmatik niku enten teng hadis Duh Gusti mugi panjenengan buka lawang rahmat panjenengan ngoten terus mlebu ning panggonan rahmat nggih nyuwun teng ngersane Gusti Allah kersane dibuka ning lawange roh rahmat iku tunggu ning mlebet ya wala makan al khuruj min al masjid khurujan li talabi rezeki fil ghalib terus diangkan nggih umume iki umume wong kok metu ke masjid iki kan nggih umume badine golek rezeki badine nyambut damel badine usaha nih makanya niku ingkang dipun syariataken teng tiyang ingkang medal saking masjid niki nggih tetep nyuwun teng ngersane Gusti Gusti Allah tapi bentene napa ingkang dipun suwun mboten kok rahmate tapi fadlan wajudan warizqon halalan sing disuwun nggih menika kanugrahane Gusti Allah, lomane Gusti Allah, rezekine ingkang ingkang halal. Makane nek teng dungane nek wong metu saking masjid iku Allahumma firli dzunubi waftah li abwaba fadlik. Abwaba fadlik boten abwaba rahmatik, abwaba fadlik. Wa bihadza yasihul masjid mau'ilan lit tolabi khairi dunya wal akhirah nek ngeten nggih berarti pantes jenenge masjid didadekne panggonan damel tiyang ingkang golek apike dunya lan akhirat wa mautinan li ijabati doa panggonan ingkang dungane tiyang niki bakal dipun ijabah wal husul ala rahmah wal fadli terus panggonan sing dadene tiyang ngangsalaken jenenge rahmat jenenge kanugrahan saking Gusti Gusti Allah. Asline iki asline asline. Tiyang mlebet teng masjid niki donga sembarang niki saged. Donga sembarang saged sakarepe mboten kok terus kudu ingkang enten teng hadis utawa kudu ingkang sami ingkang dipun dawuhaken para sahabat utawa ulama nggih mboten nggih masya wa ingkana afdhalul adiyah ma waroda masya donga ingkang paling sae nggih menika donga ingkang langsung dipun ajaraken kalian kanjeng kancing tapi utawa para sahabat utawa para ulama tapi nek sampean gawe-gawe dhewe iki gak apa nih sing penting pas karo panggonane ngoten kudu mlebu masjid dungone nopo nek sing penting pas kalian kalian panggonane nggih utawa mendhet saking Quran nggih mboten napa-napa termasuk Robbi adkhilni madkhala sidqin wa akhrijni makhraja sidqin wa ja'al li min ladunka sultanan nasira niki sak. Rupane atina fi dunya niku wis poena lah. Sembarang maksud e. Boten kudu nopo ingkang enten teng hadis gawe dhewe ing boten apa-apa. Wa yaqulu bismillah wa salisun wa salisu utawi kang kaping telu iku ayu salima yento ulo salam sapa dakhil ala ahli masjid ngatasé ahli masjid wa ayakul lan yento ngucap sapa dakhil idzalam yakun ing dalam nalikane ono iku fihi ing dalam masjid ayil masjid ing dalam masjid sopa ahadun wa suici assalamu alayna ing assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin nomor tiga niki tiang sing sae niki nega paling lebet kok terus enten tiang ingkang teng lebeti masjid sing sae uluk salam
Wa ayyakula idzalam yakun fil masjid. Terus pripun nek kabande kene wong di toko paling awal semisal kene wong ku kene wong ki segi tetep kulo salam tapi salami benten salami kene assalamu alaina wa ala ibadillah bisolihin salam teng kene para malaikat teng jin-jin ingkang enten teng lebeti masjid ibadillah niki sedoyo kawulane Gusti Allah ingkang soleh niki warobi utawi kang kaping papat iku ayakula yen to ngucap sapa dakhil asyhadu alla ilaha illallah ing asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Terus nomor papat sing sae tiyang kang paling mlebet niki ngucapne kalimat syahadah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wal khamis utai kang kaping 5 iku alla yamurro yento ora liwat sapa dakhil baina yadayil musolli ing dalem ngarepe wong kang salat fayahrumu mongko haram apa al mururu lewat baina yadayil musolli ing dalem ngarepe wong kang salat wa sutrati hilan aling-alinge musolli salatan kelawan salat sahihatan kang sah fi iktikadil musolli ing dalem iktikadi wong kang salat walau naflan senajan to sholat sunnah. Nomor 5 sing kudu dijogo nggih menika aja sampai tiang niku lewat nek ngarepe wong sing lakoni sholat fayahrumu ni hukume haram haram lewat nek ngarepe wong sing sholat terus baina yadil musalli wa sutrati lewat antarane wong sing salat karo aling-aling kene sakniki nggih sajadah niku lewat nek tengah sajadah ya semua salat terasal haram salatan sahihatan salat sing sah fi tiqadil musalli mung duwe keyakinane wong sing salat contone wong salat gendong bocah cilik wong sholat gendong bocah bocah cilik. Niki kan setengah ulama dawuhaken niki angsal nek sing dilakoni sholat sunnah. Nah setengah ulama dawuhaken gak oleh. Mergani nopo niki termasuk khususiyahipun Kanjeng Nabi khusus damel Kanjeng Nabi ini sholat gendong bocah cilik. Bocah cilik enten ingkang dawuhaken wonten berarti maksudnya wong selain Kanjeng Nabi salat kita bocah cilik mboten angsal mboten angsal merga niki nek alesane niku nggih nggih mergane nek Kanjeng Nabi jelas maksum cah cilik gak mungkin ngompol nek kidung Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi nek wong liya iso ae cah cilik engko maksudnya sholat dan saya semisal panjenengan termasuk wong sing nganggep gendong bocah cilik nek kapane sholat niki termasuk khusus ya ibun Kanjeng Nabi sedangkan nopo sing lewat semisal niki wong sing nganggep gendong bocah cilik niki mboten nopo kan miturut nopo keyakinane wong sing lakoni sholat niki kan nggih sah-sah mawon sholat gendong bocah cilik cilik mesti ngoten. Salat sing sah mung duwe keyakinane wong sing lakoni salat. Walau naflan masih yo salat sunnah. Wa illam yajid senajan to ora nemu sapa almar wong kang lewat torikon ing dalan akhara kang weneh haitsu lam yukasir ing dalam serakine ing dalam sikirane ora pepeko sapa almusolli wong kang salat. Wa ilam yajid almar masiyo niki wong sing lewat gak enek dalan neh kecuali nek ngarepe wong sing salat tetep haram hukumnya tetep haram tapi niki haitsu lam yukasir almusolli nek ancene wong sing salat mboten sembrono salate gak sanggon-gon masing salate gak nek panggonan sing biasa dilewati wong waya juzulan menang opo almururu lewat iza ittoro ing dalem nalikane kasereng sapa
almar ilaihi maring gurur lingki liingko zinah wigorikin krono nyelametake sepadane wong kang kerem al mutamati miturut ing atase kal mutamat. Terus nggih angsal, hukume angsal mboten napa-napa lewat nek ngarepe wong sing salat nek ancene kepepet kepeksa. Contone niki semisal nyelametne wong sing kentir semisal salat nek jero ning masjid nek wong njaluk tulung nek dilalah ngurine wong salat kabeh nek yo wis Melayu mawon niku mboten napa. Kepeksa mboten enten. Enten dururuh nanti mboten napa-napa. Akhir haitsu lam yuqasir al-musalli. Balna kola nggih sing penting niku napa nggih kan para ulama niku ndawuhaken sing haram dilewati nggih menika antarane wong salat karo aling-alinge pungusan iki sajadah niku. Jadi pomo wong lewat nek sajadah semisal sak meter nggih. Wong lewat ngluwi sajadah mboten napa-napa mesti ngoten. Mboten napa. Nah terus nek semisal mboten enten sajadah utawa nek ngarepe kene apa blas kene sutroe kene aling-alinge nggih. Jadi para ulama enten ingkang dawuhaken yo kira-kira 3 meter. Kira-kira 3 meter. Jados jarak antarané wong sing salat kaliyan jarak 3 meter ning ngarepé niki haram diliwati. Ngluwi 3 meter mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Enten ingkang dawuhaken sajengkah teko panggonané salat niki. Enten ingkang dawuhaken antarane sikil karo gun sujute niki haram dipun lewati. Enten ning ngandhawaken nggih tergantung uruf, tergantung anggapane wong kira-kira wong lewat jarak napa semonten niku dianggep bainayatil musolli utawa mboten. Nek teng masjid kan nggih penak enten watese niku biasane kan enten watese putih, bar tekel putih, ngarepe tekel kireng, wis niku berarti sujud niku. Sama lewat nek ngluwi teko tekel kireng niku ten apa-apa. Napa? Napa? Bal nakola balik nukil. Sobal imamu Imam Ahmad anil aimati saking pira-pira imam jawazahu ing wenange murur illam yajid lamun orang nemu sapa al-martorikon ing dalan enten dawuh saking Imam Ahmad niki nukil saking para imam niki dawuhaken oleh wong iku lewat nek ngarepe wong sing salat nek ancen gawe dalan liya niki mboten apa-apa wa hadza utawi ikillah kaul iku dhaifun dhaif tapi niki kaul dhaif amma ing qasar anapun lampun pepeko sopa al-musoli wongkang sholat bian sholat gambari kelawan yanto sholat sopa musoli fi mahalin ing dalam panggonan yang libukang lindih fihi ing dalam mahalin opa al-mururu lewat zalikal wakta ing dalam mengkono-mengkono waktu kalmatofi kaya diringgon tawaf autarukang utawa tinggal sopa musolli furjatan ing benggang fisofin ing dalam sof kudamahu ing dalam ngarepe musolli fahtija nuli den butui opo lil mururi maring lewat baina yadehi ing dalam ngarepe musolli lisat diha kronong buntoni furjah falayahmu mengko ora haram opo ngurur wa inta adadad senajan tau wilangan opo asufuhu biro biro sof di iki sedaya nek ancen wong sing salat mboten sembrono gak salat sanggon-gon mboten. Nek wonge salat sanggon-gon semisal nek panggonan sing biasane pas wayah-wayah niku dilewati wong. Contone kaya panggonan damel tawaf utawa nek pas Jumat niku. Wong salat nek ngarepe lawang semisal iki. Kan wis jelas pas wayah iku nggih, biasane kan dan melewati
tiang. Kok panggah sholatnya itu harus dilewati mawon buat nopo-nopo nih. Wongnya sing salah, sing sembrono wongnya. Kalmatov. Autaroka furjatan visofin kudamaku utawa tiang nih. Sholat nek soft, sedangkan soft nek ngarepe ini kita sekosong. Niki sami sing sembrono wong Fati Jalil Murur penayate iso ga iso wong sing pengin maju kudu ngliwati niki mboten napa-napa risati falayah rumong ka ora haram wa inta ada dadi mboten haram kuwi masya to sing dilewati niki sofi kata nek ngarep dhewe semisal enek wong salat niki wong e cobotel semisal iki kiwa tengene kosong kene wong gelem awor semisal sampai mburi. Nah sampean nek mburi dhewe ngerti nek nek santike kok kosong. Mas yo sofe sing dilewati bakal e kathah mboten napa-napa iki. Lewat yang ngarepe wong sing so salat, sing sembrono, wong sing gak gelem ngisi so sofe sing kosong iki. Mboten napa-napa iki. Wasa disuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.